مذاهب الأربعة. جزاهم الله مكم بالسوء إن أئمتا سوف الله الله خيرا إن كبابسا فجالو بنيرانا سوف أئمتا نفوسهم إن كرافيرا سوى أئمتها أئمتها يتم مرحو أصحابي سندري سندري نير مذاهب الأربعة بتحريري أقوالي نرانا سوى untuk bersihna kira-kira kau leh madaiful arfa wa bayani malan jelas nubrang sahabat alham tetap opoma angka ilia sangong sing ucapna madaiful arfa wa malan jelas nubrang lam yasud kang ora tetap opoma ada ono kau sing palsu di akon-akon o imam syafi'i tapi ora dewi syafi'i tapi para ashab santrine wis apa Ditiki betul-betul kau li safi Fahamin abang ka aman sopa ahlu wa ahli ni Madhaibul Arba Aman at-tahri fahing tiwai Wa ahli mulanti sopa ahlu wa as-sahiha Engkau sahai minat da'if di kitana sangka Tahu sing da'if Walai juzulan orang-orang di mukallid bagi wong sing anut li ahadin maring wong suci menala imatil arba'ah sangka bura-bura imam pat ayak malau bento ngamal no sopo ahad mukalit mukalit ayak malau bento ngamal no sopo mukalit ayuh dia utawa murifat wa mukalit il masyarat ing dalam masalah datil kawalan kang dene koloro awil wajen utawa dene wajah loro ora kena ngamal no bimakan barang seakan karo sawo mukallid minuma sangka kawalan awil wajen ora kena milih kita syahi bal fil mutaakhir bahkan milih kelawan sing akhir minal kawalan sing akhir iki sing tinggu kawali syafi'i terus sing akhir iki sing nasih sing jadid iki sing nasih sing kodim iku mansuh ini udah malam dikawari apa sih mutakhir ya lalu karena sini hal mutakhir iku fi hukum nasih iku yang dalam hukum kang usah minumah sangka kaulen Fa'ilam ya'lam mongkolaman orang ngerti sopa mukallid orang ngerti sing mutakhir Fa'bima mongko amal kelawan kaul roja kang jono yang mas sopa imamu imami mukallid Fa'ilam ya'lam mongkolaman orang ngerti sopa imamu hu'eng al mutakhir ma bahasa mongko lidiki sapa mukallid an usuli sangka pira-pira kaidah usule imamihi ingkang lamun ana sapa mukallid iku das tiatin iku duweni isihat wa ila mukallid salah ingkana lawan ana sapa imamu kala ngala mongkola ora ngerti sapa mukallid mukallid iki ora ngerti ing marjahau imamu kala ngala mongkola ora ngerti sapa mukallid orang ngerti sing mutakhir. Fabi mamangka ngamalo kelawan kaul, kaul safi raja kang jono wing mas apa imammu imam mukallid. Fa ilam ya'lam. Mongko lamun ora ngerti sapa mukallid. Ueng marjahau imammu. Bahasa mongkon ridiki sapa mukallid
an usulihi sangka pira-pira dalil-dalil imamihi ingkang alamun ana sapa imamihi kudu siatin iku dene isihat wa illa lamun ora siatin amila mongko ngamal sapa mukallid bima kelawan kaul makalahu kang mindahu ing mas sapa batu aimat ditarjah sapa sebagainya piro-piro imam sing muncul nukal inu cita lawan ditemu sapa batu aimat ditarjah wa ila lawan ora ucita tawakof amangko kandek sapa mukallid kandek ora iso gunana milah sing di mergo dia ora ahli tarjah wala nadra lan ora ana mandang fil aujuh ing dalam piro-piro wajah ila takut min maring bisa alta aku ke wajah ini lil ashab nek masalah wajah ashab persisiannya ashab iki ora dipandang takut dum atau ta'akhur yang penting sing raja soalnya nek kaul kaulur ini Syafi'i iki harus nek kaul ini Syafi'i kaulur harus diambil yang mutakhir, maka mutakhir itu yang nasih maka mutakadim bahaya juga bahkan wajib apa al-basu nyelidiki ini segi aljuh mang ane raja sangka sing unjuh itu yang digunakan wala man susu alih utawi dawu sing dinas sopo apa alai al dari Syafi'i sing dinas langsung mukaddamun iku didahulukan alal mukharraj ing atase masalah sing dipangno pangno ora mansus tahris di ana sangka kaidah Syafi'i utawa sangka masalah nazir nadzire dawuh Syafi'i malah tahris lagi ora metu apa mukharraj annasin sama nas akhara kangune sama ikut jamu kaya lebih dahulukan apa ma barang alika iku yang atas sema al-aksaru utawi luwe agake ulama itu termasuk mula jihad kaul yang diikuti oleh banyak ulama iki didahulukan untuk diambil mereka diikuti oleh kaul yang banyak ulama yang banyak itu langsung mulai jihad semal a'lam nuli ini orang aksar itu ya podo podo yang pendapat nang podo 10 ya yang 10 ngarap no yang 10 lagi ngalal no ya diambil yang a'lam semal aura nuli yang lu wirai fa'ilam yajid mongkalaman ora nemu sopo mukallid mang ing alam ing aura kabeh padha ora aurae masalah dari ulama yang saling berselisih oto kira mongko diwilang-wilang ausofu nakil kaulen apa pira-pira sifate pira-pira wong sing nugel kau loro wa mana ta isapane wong iku afta iku memberi fatwa sapa man iku li kaulen kelawan apa saben kaul awas yen utawa wajah iki nek ora ana apa mukale ora ana sing alam ora ya dikulai nakile sing paling api alame apa paling aurae iki nakile sing tidak sangka kaulen mah wamana tau sabana wong iku afta iku memberi fatwa man dikulai kaulen kelam sekalbene kaul awasin utawa sekalbene wajah menurut nadirin sayang tanpa memandang ila tarjihin maring sing dionjak no
Kaya mengkau teman afta iku jahilun iku budu khorikun turunulayani lil isma wal muqtamad utai kual muqtamad iku jawazul amal iku wenangi ngamal lo bidali kaklan kono kaulin awasin lil mutatahir bagi wong sing negoro al mutaahil kang ahli ahli narja lil masyakoh krono kupayan alati latuh tamalu kang ora disangga apa lati masyakoh adatan ing dalem kebiasaane dia sudah apa terbiasa gunano kol yang memperbolehkan nah, cara muktamad orang kena tapi karena dia sudah terjerat nah orang kol dia dia apa payah jatuh dalam kesulitan karena menganggung kol walaupun orang sengraja bisa arti Allah tetap baik kalau saling tolak niti-niti sopa mukolet wisarti alai tatapa kawan syarat yang tora niti-niti bisa mutabah kuri ikatannya karena mutabah kuri mazahib bilahwan iklawan singwia ringan kalau ya suku bangan fasek mutabahir bidhal kakan kono tata bukur rukhas walau sami'a lan yang tawara sepakat walau sami'a yang tawara sepakat ala putrani yang atasnya batale amal jawazul amal amal ala putrani ngatasi batale amal batale kolmai amal ora ala putrani ngatasi batale amal amal ora amal dur jawazul amal gabut batale amal mukal apa batale mukal apa to ala putrane ngatasi batale amal ala putrane ngatasi batale amal sapa imamahu imam lorone imam lorone si mutabakhir al awal rupane imam yang pertama wasanilan imam yang kedua intah wis tutup apa si ibnu sholah masalah disin intah wis tutup ibnu sholah wa ibaratuka utawi ibaratika iku ngene taklidu madhabillar utawi anut madhab wong liya madhab liya asal wisafi'i anut madhab Malik masalah ya subuh ku angel apa taklidu madhabillar ala ulama il waktu ngatasi ulama iku waktu fadlan lalu an awami sangka wong awami orang awami ahli ahli adal wakti khususan lulweh malam iwah khalid selagi nora nyampuri sopa mukallid mukallidi madhabil war
orang yang puri ulama azalikal madhab yang ulama yang mengkono madhab kalau ini jawabannya ini mayoritas Syafi'i apa orang yang puri Maliki yang puri Hanafi mayoritas Syafi'i apa anut madhab Maliki kesulitan mereka orang yukhalid ulama ulama madhab Maliki masalah itulah putih. Kalau orang-orang ini sifai suruti sama nurani pura-pura syaratnya dari kalmat hab dan pada yang mau diikuti mah kaya utai suruti kama fitufa wa wiriarane tufa iku khamsatan iku limo ilmu siji ngertine mukalib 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 madhab luar seperti bil masalati ala madhabi mana yang atasnya madhabi wang yukali tukang anu sopa mukali tukang man bisa iri suruti akawan piro-piro syarate masalah wa mutakara tialan piro-piro perkara sing dibilang masalah madhab Syafi'i dia mau anut masalah nikah anut madhab Malik itu ditahu syarat-syarat nikah yang harus dipenuhi mutabarat dia yang harus dipenuhi nikah iku apa wae cara Imam Malik itu dia tahu wala yakuna yang tarano al muqallatu fi apa pendapat yang diikuti apa fi aliku mimma iku sehari pendapat yang kodu kang di rusak kodu ul kodu apa mutusya kodu di iklan ma ada dia yang mau diikuti mang madhab sing ora lemah sing kira-kira umpamane kudu mutusi iki putusan itu bisa wawal tai mayu kudu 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 bihi kuma karam khalaf hadan lana yafaman nasa yang nasa wil isma'a utawan lain isma'a wil kuaita awil kiasa wil jaliya utawan lain ingin kias yang berperang walai tatabba alentora niti-niti sopwa mukollidul madhab luar aruhasa yang kira-kira kemurahan ya yahud akan minta ngambil mukollid mingkuli madhabin sama tiap-tiap madhab alat main karang wakang utai naik walah waniku perkara sing lu antang dengan alingnya tasi mukollid walau lafiq ala intara ngubal mukallid bina kaulani antara ni kauloro tata wala tukang muncul minuma sama kaulani hakikatun apa hakikati masalah layak kulukang ora ndika nabiakan hakikah kulun apa sabun-sabun sisi minaka ilani sangka wang sing ndika no kauloro contohnya kan tahu doa kan tahu wudhu mukallid walam yatlukan orang wasa'i mukallid taklid dan krono anut li Syafi'i orang Syafi'i wasa'i orang wajib orang fardu wa masalam deme mukallid dila syahwatin lawan tanpa syahwat taklid dan krono anut li malikin malik cuma sholat nuli sholat orang Imam Malik dengan orang itu tidak syawah orang batal wudhu cuma sholat nuli sholat sopa mukallid pasalah itu mongkau utai sholat di mukallid hina izin nalikane masa hina izin nalikane masa bila syawatin batilatun itu batal ittifaqihi maklawan ittifaqe Syafi'i lan Malik sepakat mergo apa iki kabeh dua-duanya imamen yaitu Syafi'i karo Malik mengatakan sholat di mukallid mang ora sah mergo Syafi'i mengatakan sholat di mukallid ora sah mergo ya ora wudune ora sah berkumpul wong wedo. Cara Imam Malik nganggep salat di mukallid mang ora sah juga berko wudune ora ngosoki tangan.
Berarti wudune ora sah, salate ora sah. Wa alla ya'mala min tarang amal muqallid yuqali imamin kawan utawi imam fil masalah summa ya'mala nuli ngamal sapa muqallid bibiti kawan lelawanane kaul wa za utawi kila ya malati qolim imamin fil masalah summa ya malati bibiti mukhtalafun fihi ikuti selayani apa kiyaza indana. Jadi ora konsekuen. Pertama dia mengamalkan qaul yang bermasalah, kemudian dia mengamalkan BDT. Wal masyhur utawi kalau yang dikuncarana iku jawazi taklidil mahdul iku onangnya anut ulama sing diutamani. Ora utama tapi utamane mau judul fadil serta anane ulama sing utama. Wa fi qalin lan dari kali salat salat nae tiqatul arjah ya apa ngetikot no bangsa luwe onjo onjo ne ulama sing tinut mang kudu fadil awil musawa utawa podo awil musawa utawa podo. Iki nisbate katakan anut karo mazhab liya yang anggap mazhab Syafi'i iki podo karo mazhab Malik. Kena dia pindah mazhab Malik selama dia meyakini mazhab Syafi'i lebih unggul orang kena pindah. Masalah dan jadi ini syarat apa? Ini syarat luar ini. Tingkatul arjah ya apa meyakini sing luwe onjo sing dipindahi gitu sing katakan asali Syafi'i dia terus pindah Malik dia karena dia boleh pindah Malik ini meyakini ya Malik itu lebih arjah utamina mal musawah Malik ini madani karo Syafi'i mana baru boleh pindah Malik. Entah setop apa sih Pak Fakih wa ibarat Pak wa fikab lan ikutin dalam kurdi min surut taklid utai dawuh itu sangat berapa syarat ya anut lama ada mutalfak utawi oranane ngumpulno dua kaul ya sudah tawala tuklan kerani muncul mental fiki songko ngumpulno ne mukallid hakikatun opo kenyataan ne masalah layakulu yang orang dikano biarkan hakikat sobo kulun sama-sama suci minal imamen songko imam loro kolam dikano syarat unsur takwil sawi bin Hajar idul afar kolokoran orang berbedaan indah mungkin bin Hajar bina yakuna antara indah nopo atal fiku talfek ubi kodiyatin ingin dalam satu masalah tetap rakan noh au kodiyatin utawa orang masalah fala tazawad jaman kolamun kawin sopo man imraatan yang wadon diwalian kawan anggo wali wasyaikin ilan seksi loro fasikin akang fasek-fasek ala mazhabi Abi Hanifah menurut mazhabi Abu Hanifah orang popo wali syahid fasek orang popo anak kawin apabila walian utawa kelam tanpa wali ma'ahuduri sertane hadiri wali wa adami adli lan orang aneh adil lewali, adil lora film nikah no. Atau nikah emang tanpa wali, padahal wali ini ono. Itu apa bocoro Abu Hanifah. Padahal wali ini ono, lan wali ini roh adil. Dia tetap nikah, tanpa wali.
dia mergo anut mazhab Abu Hanifah masalah. Sumat ala kono lingantong naman. Talaka ing talake mar'ati Ibrahiya digantono kelan wibasnone mar'a min nafakoti idatia sangka nafakoi idai mar'a. Ika apa kain, apa kain, kita tolak kerjai. Masalan, Fabroat mongko bebas no sopo mar'a bueng man. Suma arada nuli nafako idatia pokoknya mar'a mangyadang idah lah, mar'a mangyadang idah. Dan yang dang ita sing wajib bisa dinafkahi. Nah yang ita sing jauh bisa wajib nafkahi. Maring jauh jamang. Kemudian jauh nalek notolak ke mar'ah mang. Nah mar'ah bebas no nafkahi idai. Fabrat mongko bebas no sopo mar'ah ueng man jauh doman. Semarat dan uling Arab noman taklida Syafi'i yang anut Imam Syafi'i fi adami uku tolak yang dalam orang-orang di mufai tolak fi adami sehatil Ibro kron orang-orang ini saya Ibro indah mungkwi Syafi'i Ibro minafakadul iddah Ibro nonafakadul iddah coro Syafi'i jorasa mergul masih majul jorasa berarti orang tunggu tolak emang kita alek no kawan ibu iha minafakot jadi ya tolak ya orang tunggu secara sapi tapi secara Abu Hanifah tunggu lam yase mongko rasa apa sih taklid lam yase mongko rasa apa taklid semua roda taklid ya sapi rasa taklid. Mereka ada talfek. Balah rumu bahkan haram wat uwa apa mati mar'ah hina izin nalikan elam yaseh ala kilal madhaben yang atasnya karone madhab loro coro Syafi lan Hanafi ora hara ora setiwati mar'ah mah. Makobi, amma Syafi'i, ana penutai Syafi'i, fa'ina wangkoi sini mar'ai, kulai sati korano. Sama mar'ai, kubi zaujatin, iku zaujah, indah umungwe man, as, indah umungwe Syafi'i. Bi zaujatin, iku bujuatan, indah umungwe Syafi'i, asran sama sekali, li adami, sehati nikah, korano orang anisai nikah. Konikai tanpa wali. Atau ngaku wali, tapi walinya fasek. Walau rasulah berarti cara Syafi'i ini orang tinggal jauh. Walau rasulah dalam orang nanti supaya kemajuan terlakar nampak ikhtina ono pawati kuzina kuzina bahkan yang berisi. Wa ma'afu Hanifah tanah penutai Abu Hanifah Allah diarokan. Berpendapat Allah di Abu Hanifah tazijaing ayat nomor amang. Kali kau ni amang kau krono anane mar'ah banat iku bain sopo mar'ah mindu songko jaut bilbaro man atau jaut bilbaro ah kelawan bebas al-madhuroh kang disebut. Jadi walaupun Abu Hanifah mengatakan ngawek nomor amangsa walaupun tanpa wali, tapi cara Abu Hanifah mar'ah mang tetap dianggap bain. Mergo apa dianggap bain? Mergo mar'ah mang ketolak. Mergo zaud nak lekno tolake ketika mar'ah bebas no nafakoti idatiha. Iki cara Abu Hanifah tak lagi sah. Nah tak lagi sah, tak lagi ibroisa. Nah tak lagi ibroisa berarti iku cara zaujah berarti kedua antara Syafi'i karo Abu Hanifah sepakat mar'ah mang haram ora kena diwati.
Alakilal madhaben, madhab Syafi'i lan Abu Hanifah. Nek cara Syafi'i ora kena diwati mergo nikah ora sah tanpa wali masalahe. Cara Abu Hanifah walaupun nikah sah tapi cara Abu Hanifah diwati ora kena mergo zaujah mar'ah mang ketolak mergo taklek tolake bi Ibrahim apa taklek tolak bi Ibrahim iha minafaqat idatia cara Abu Hanifah mang sah walaupun cara Syafi'i ora sah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam al qadihu utawi kami ajar vital fakir dalam ngumpul lokal nama itu ada ikan sini jadi kau ngapa alkoti tidakkan karena ono apa tal fakir di kodi yatin iku dalam permasalahan wahid yatin iseng koti iseng acat sini jadi no apa haram jika tal fakir mang ngumpul no satu kodi ya dua kodi ya orang apa-apa, turut muziat di Khilafi berbeda di Talfak di Qadiyatan yang dalam rong masalah kalau saya mengkoran Talfak di Qadiyatan ikut di Qadiyatan itu nyacat turut muziat wakalam Ibn Hajar utai Dewi Ibn Hajar. Nah Ibn Hajar memang walaupun di Qadiyah iku ahwatu iku luwe hati-hati. Wa kalam Ibn Hajar utai dawe Ibn Hajar iku ahwati kulwe hati-hati. Wa Ibn Ziyadin utai dawe Ibn Ziyad awfaku iku lwe nyocoki bil awam lawan wong awam. Cara Ibn Hajar mangkan talfek iku ora kena baik satu qadiyah utawa rong qadiyah. Aku iki akhwat berarti dari Ibn Hajar. Tapi nek cara Ibn Ziyad mang sing ora kena iki nek rong qadiyah. Fa'alai mangko ing atase. Fa'alai mongko ing atase kala Ibn Ziyad. Fa'ale mongko ing atase kala Ibn Ziyad. Sing talfek dua qadiyah ora apa-apa. Ya si husaf ataklidu anut fi misriyati surah ing dalam swadhani ka contoh. Contoh dur mang ketika mar'ah apa man kawin mar'ah tanpa wali lan tanpa syuhud utawa ana wali tekne lan ana syuhude tapi fasek kemudian taliku tolak ngebrokno apa tolak dengan ditalek karo amin nafaqo iki dadi ya mergo anut sapa Abu Hanifah anut Syafi'i sing ora ngesahno anut Syafi'i sing ora ngesahno sana takliku tolak dilibro minafakot dilibda masalah tusin yaitu yunak taklidu multazimi madhabi Syafi'i apa anut wong sing netepi madhabi imam Syafi'i wiri madhabi kang liane madhabi multazim jadi imam mang wadabi mang mazhabi dia anut mazhab Syafi'i cuma dalam masalah tertentu dia anut mazhab dia bagi orang lain kena anut multazimi mazhab Syafi'i sing ora mazhabi dhewe. Awil marjuhi utawa kang dianjani
utak-utak kang dianjani di ing dalem madhab anut apa warjo ora roce kena emang li darurah krono poncong multazam ya, multazam. Takwitu multazami madhabi syafi'i. Apa anut perkara sing ditetepi madhabi syafi'i? Dari madhabi kang liane madhabi syafi'i. Jadi ora mansus. Dia anut multazam. Multazam itu yang karena konsekuensi dari gawe katakan Imam Syafi'i ndawono dalam satu masalah dauno iku haram masalah konsekuensi dari ngukumi haram iku masalah berarti ana masalah lain juga begitu iki multazam ora saramansus iki kena diikuti utawa marjufa ya kena diikuti awil marjufi lidarura il masyakoh bisa krono upaya alat ilat utama kang radhi sanggo pelati adatan yang dalam kebiasaan imma inda adam ya ono kalane krono ora anane amma inda adam ya anapun taklit marju sing nalikane ora anane darurat fayahru mongko iku haram apa taklitul marju ila ingkana kesalaman ono sopo al-muqallatu wang sing diikuti bil-fathi ahlan iku ahli litarjah waro alan meyakini sopo al-muqallatu wang sing anut anut muqallat mang meyakini rishana dalili yang unggulih dalili muqallat ala dalili imami ngalahna ingatase dalili imami muqallat mukallat iki nyimpang karo imame. Lah mukallat anut karo mukallat mang. Iku kena mukallat anut karo mukallat tapi dengan syarat mukallat meyakini dalile mukallat mang lebih unggul daripada dalile imame mukallat. Imame mukallat iki imam asline kata Imam Syafi'i. Katakan Allah Syafi'i duwene ashab ashabe beda karo Syafi'i terus kita anut karo ashab mang kita boleh walaupun ashab menyimpang dari Syafi'i tapi dengan syarat kita meyakini dalile ashab mang lebih unggul daripada dalile Imam Syafi'i intah sudah babasin wa ibaratu ya utawi ibaratu ya iku ya juzuna apa lama lu ngamal fi haqi syahsin dalam haqi awaan ora tinggu ifta, ora tinggu kodok karena ngamal lu bidda'if lawan kau da'if ala dirajahau kan wanjok nu ingat da'if sobat batu ahli tarjah sobat sebagian yang masing ahli tarjah minal masalah sama masalah datil kau lan kang duni kau loro awil wajian uton duni wajah loro itu mengenang taklitu apa anut da'if lil amil bagi wong sing ngamalo ngamalo linasihi ora kanggo ifta ora kanggo kodo al muta'ahili kang ahli ahli tarjah wawiri yang liane al muta'ahil walaupun ora ahli tarjah ya kena tapi hanya kena anut karo kol marju mangkol do'if tapi harus untuk diamal no diwi amat do'if wana penutai kol do'if berul murajah kan ora dionjok no impati ahli tarjah ora dionjok no sangka sebagian yang sing ahli tarjah bayan tani mangkau iku kacek gak taklidu apa anut do'if sing berul murajah diubah mazhab Syafi'i memang betul-betul diperes
sampai betul-betul unggul. Mulanya sangat kokoh sekali mazhab Syafi'i. Itu ada mazhab Syafi'i seperti mana. Alal arif orang kena alat alal arif bagi orang yang ngerti bin nadri lawan angan-angan walbahsi lan wong sing ngerti kelawan mengkaji anil arja songko kol sing li unjo. Jadi nak ngerti apa angen-angen lan ngerti iso mengkaji gula sing arja iku ora iso anut kol sing doif mang. Itu gula ngerti gitu ya. Iku arja apa ora. Kalau ya arifin kaya wong sing ora ngerti binadri wal basyanil arja wajada kang nemu sapa dari arif man ing wong yuraju yukuru kang ngabari sapa man bu ing dari arif diraje kelawan kauraje wa aradalan ngarepno sapa dari arif al-amala ing ngamal nabi iklan roce walaupun orang ngerti ora iso sampai ahli tarje ora iso lidiki di kol sing arja cuma ana wong sing budono sanggup budono kol sing arja mongko dia harus sanggup kol arja sing mau ditunjukkan oleh wong sing mau nunjuk nama orang kena ngaku kaldaim walaupun dia tidak ngerti di sing arja wa ila lawan ora wa jadaman yukiru diraja jaja mengkawan nang lau bagi gairi arif ma al amal wapa ngamal lo bil marjo kawan kawan sing dionjoni mutlakon secara mutlak intaha wisutuk apa sin masalah tukaf sorahanya prasno sopo ala imah bianau kelawan sini kelakon ikula juzura wanang taati maupun nandang penggawian perbuatan termasuk ibadah uktuli falkang disulayani apa imah malam kolit selagi nyora anut sopo al mutaati al qaila ing wong sing dikakno dihili kan halal ima dinalikane masalah mang masih berselisih diperselisihkan oleh ulama kita nek kepengin ngamal iku kudu anut sing ngendikakno halal Kala-kala bahkan mungkin sahabat Ibn Hajar wawilan Ibn Hajar al-iktifak yang sepakat alai ngatasi laya diyu taati malam ikhalik nukil al-iktifak yang sepakat alai ngatasi laya diyu saya nipuduku karena utain tuan opal khilafu bersisya iku fil madhab awiru talian madhab ibadah dan ibadah anane mata makhluk sama awira dan ibadah walau ma'aman walaupun itu serta wong ya rokang yakin iman hila zalik yang halale mengkono-mengkono taati ma batul kodok masuk mazhab Syafi'i anut mazhab Syafi'i kodok itu ora kena terus mutul karo wong sing bermadzhab Syafi'i Malik sing ngalamno kodok tetep ora kena selama kowe meyakini atul kodok mang ora kena walaupun sing mutul mang sing mutul limang yakini halal
Nawe jerene mengkono laya juju taati inama yak sama mesine dosa sapa man wong kosoro kang sembrono man gitar kita alumi maklawan tinggal belajar barang lazi maka wajib apa si mahu ingman ma'al imkan serta nekonga alkana utawa ono apa ma iku mima ma malazima iku mima iku sing barang layu daru kang ora di uduri ora di trombo alasane sapa hadin dijali kelawan budune jali kelawan kudu mama jali kelan budune ahad dijali kelan budune ahad li surati krono terkenali ma durmang malam kualit alkohol itu berarti kita ini harus belajar agama maka harus belajar apa mukorona primadaib harus belajar perselisihan ulama maka jika ada masalah mau perselisih masih perselisih kita harus kepengen melakukan itu perkara harus anut ulama sing ngendikano halal itu berarti buta ngaji buta Lanera, ina maya sama man kosoro. Dia kok sampai orang ngerti. Iku apa? Iku mestinya haram. Tapi dia apa orang anut. Nanti kano ulama anut sekarang iku halal. Tapi dia melakukan iku pekerjaan tanpa anut iku ulama sing alam mergo dia orang ngerti iki dianggap dosa nek dia kosoro gitar kita alum nek sembrono tinggal belajar mal imkan ora ngaji tapi ora belum ngaji sehingga dia enggak tahu perselisihan iku masalah sehingga dia enggak iso anut ulama sing alam dia desa. Amma manana penutai wong. Amma manana penutai wong. Buka masalah mang sangat terkenal sehingga uang dianggap uang mang ora iso alasane ditampa. Apa alasannya budiku masalah orang ditompo mereka sangat terkenal itu masalah jadi dia dosa juga walaupun dia apa orang kosoro bidarki ta'alumi malazina ama manana penutai wong ajaza kang apa sopaman anu sangka ta'alumi malazima walau linuklatin senajan iku krono pindah awitirarin utawa terdesa ila tahsili maring hasil barang ya sudu kang utani apa ma'rum kau yang nyawane si man wa mamunau dan wintoni nyawane wong sing diingoni man bayar tapi umongko ilang taklifu apa merdi-merdi man jadi apa orang-orang sempat ta'alum ajaza anhu ay anta alumi malazimau ya ora iso ora sampai sempat ta'alum mergo idrar ilah tahsili ma yasud dia sibuk bergawe iki dianggap urung mukallaf kama kaya barang qabla urud syar'i mergo syarat taklif kudu bulu dakwah kudu ngerti kudu ngerti dengan cara belajar
dadi orang-orang ora iso belajar muga kanggo ngasil nafkah urip awake. Walau linuklatin, walaupun aja emang linuklatin. Jadi masalah nenggoni daerah orang orang sing alim, onoe nenggoni tonggoi daerah. Cuma dia orang jadi bekal sangu untuk mondok masalah. Iki ya dianggap aja jadi. Orang mukalaf. Kalau ketika nahu eng amaman ajaza di sebab hajar itu faim takab wa ibaratuba utawi ibaroiba iku wa makna taklid artinya taklid dikodu kodukarikum meyakini omongane wong liya min gari ma'rifat di dalili hantan pemutawi dalili luar atas silih kang fungsi pemerintahan faya juzi menggunakan taklid tukol ya apa anut kol atau ibu kang lemah li amali nasi untuk amale awak diwini mukolid kamu kol bil asah contohnya da'if kaya kaul sing bandingi asah wal mutamad lan mukabili mutamad wal aujah mukabili aujah wal mutajir lan mukabili mutajir kabe da'if la mukabili sahah ora mukabili kaul sahah nah ini kira kena diikuti lifasa di krono rusai mukabili sahah waliban wayak samulam tiso sobau gurul misahid aliani musahid bitar kitaklid lawan tinggal anut wajib taklid naam ya sirene mengkono ya samu guru musahid bitar kitaklid nah, orang musahid wajib taklid orang taklid bisa in wafa kolamon nyocoki sopo guru musahid madhaban eh mazhab mu'tabaran kang diulang-ulang kala jam'un taksir mongkosa ibadah dua apa ibadah guru musahid wa mu'amalat ulang serawungani serawungan yang berdikawi ini guru musahid mutlakon kang mutlak waka kita sopa akhuruna ulama yang lain la orasa mutlakon wa fasal anasir sopa adim sebagainya ulama fakola mongkong nanti kau badim taksir sopa al-mu'amalat serawangan yang berkawin final ibadah orang kok ibadah rasa lihat jam itu ini kerana orang yang mata binia yang dalam ibadah padahal ibadah harus jasmu binia orang mata binia mereka dia orang taklid wakil yang ketika sapa asyarif al alam abdurrahman bin abdillah bapak kewajah dalam bertelamin amali wa kalamil a'imah sang amal lan dawai a'imah annal amia apa isinu amam hai su amil aku surgane ngamal lo sopo ami mutakid dan alih meyakini anna isinu amal iku hukum iku hukum syariyan kamu syarah wa faqalan nyatoki sopo ami madhaban wa faqalan nyatoki apa amalul amalul amimang madhaban mazhab mu'tabaran kan diulang-ulang wa illam ya'rif najan orang ngerti sapa ami aina qaili eng kahanane wong sing ngendikano mazhab saha mongko sapa amal malam yakun lakin ora ana sapa ami hal amali ing dan tingkah amali ami iku mukallidan iku anut ligori maring liani madhab mukali dan iku anut ligori maring liani madhab sing ngesahno anut emang taklid dan kelawan anut sahihan kang sah jadi nariku amal iku anut madhab syafi'i itu ternyata apa yang dilakukan mang cara syafi'i